Kasepuan. So aku arep gawe anak jam sing kaya modern kaya ngene Birgita kuwi. Ayo. Napa? Men ora dikira dalang klasik. Ayo. Aja pangko malah malih Power Ranger. Iya. Terus gawe jam Aimo aku. Ngerangtung. Aimo no. Ayo. Ya bir. Lingsem yen ke Aja sing lugu, sing kaya Mbak Elisa. Akeh perintah lan ngedohi cegah lak ngono ya, Truk. Nggih. Nadyanto sampun kathah piwulang-piwulang ingkang sinerat wonten ing Weda Suci nanging kala mangsa menungsa untuk menuju kebaikan menika diperbolehkan untuk kreatif. Kreatif yang dilakukan oleh manusia untuk kebaikan dan itu belum pernah ada, namanya adalah bid'ah hasanah. Dadi bid'ah durung karuan yen elek, durung karuan dicek dhisik. Kados ingkang dipun tindakaken dening pepunden kula Bapak Dr. Wiyono MPD sekalian Ibu Sriatun kalian Mbah Putri sami anggenipun ngawontenaken syukuran nyukuri kanikmatane Gusti ingkang nyipta jagat lan ugi dana rasa ingkang nami sedekah ingkang nami nyumbang menika mboten kudu berupa materi nanging kados ingkang dipun tindakaken dening Bapak Wiyono gelar wayang gantung gong ngaturi rawuhipun para tangga tepalih para sutresna budaya satemah ingkang rawuh menika remen penggalihipun rena ing dados raosipun menika mujudaken ganjaran ingkang sangat luar biasa tegese anggene nganakake wayangan iki bener-bener ditresnani gawe senenge piyayi akeh ngoten niku ngono ya Truk nggih lan alhamdulillah menika jawahipun sampun terang. Ya selama itu wong sore mau ya wiwit awan panase kaya ngono. Ha iya, got potato. Heeh. Ri palungguhan iki men rada adem carane Gusti Allah iki ngene iki. Iya. Matur nuwun dumateng para sutresna budaya, para kadang-kadang para dulur-dulur ingkang kepareng makempal wonten dalemipun Pak Wiyono mriki. Jare gamane wong Jawa sing ampuh iki siji poso, loro sabar, angka telu melek. Waton anggenipun wungon anggenipun melekan menika dipun lambari kanthi nyuwun dumateng purbane Hyang Agung tegese anggenipun wungon menika mboten muspra tanpa guna insyaallah kepareng metik dumateng sari patine cerita sing apik dijupuk sing ala dibuang tartamtu wonten unduh-unduhanipun ingkang saged dipun tindakaken wonten mungguing bebrayan agung tundhanipun dados rana kamulyanipun lahir batin lan ugi pinaringan kesehatan jaba nyeruk sedaya ingkang kepareng rawuh lan pinarak mriki sedaya pinaringan santosa lahir batinipun ngono ya Truk nggih mekaten ya ri palungguhan iki intisarine awake dhewe atur panglipur Truk ya iki mau pamundhut saka Pak Oka Wibowo gandeng iki klasik didhisikke ngono ya Kang dadi sing jenenge menyutradarai limbukan karo gara-gara ki ora gampang lagu aja nganti langsung dikentel apa kuwi jenenge bangsane sing keras-keras ning cara pedah montor mlaku alon-alon dhisik terus saya banter oh ngono men mesine awet ya mau pamundhuti apa Sinom Parijata sing dikersake ya kuwi Genduk Winong karo Mbak Elisa gandeng Sinom ora perlu dijogeti ya ora perlu jumeneng ora perlu karo pinarak men piyayi kene do preso pinari piyayi ning YouTube do ngerti wah jebul mbake ora mung lagu-lagu kreasi Mbak Elisa ki nembang klasik nyatane ya luar biasa ngono kuwi oh iya piyayi Alran nggih serba bisa nyinden apik klasik modern dalang pengetahuannya luas iki lagi OTW menuju dokter nusul karo Pak Wiyono wah iya ya semoga-moga kelakon dadi dokter temenanan nggih ngoten niku monggo cakepanipun nderek arep nulado laku utama saged memanis Kang Muciwat nggih saged utawi Sigra Kang Bala Tumingal nggih saged apa nek Sino Parijata Sigra Kang Bala Tumingal sing senior dhisik monggo Mbak L. Wah iki Mbak
Elisa Orkarus Alaso. Cakepane nderek jenengan napa? Jangan senior dong, aku pengennya muda terus. Hah? Ojo senior. Sing senior niku kecerdasane, namun jiwa dan juga raga maupun tubuh Anda tetap junior. Oke, gitu kan, bagus. Ngono no. Ayo. Ya Mbak, enggakane siap. Ayo. Senggaan kebarung gamelan mboten pati cetha. Ayo. Terus karepmu? Yo, saiki senggaane kemawon garingan tanpa instrumental. Mergo iki yo ngemu pitutur lan kritikan yang sehat. Ayo. Monggo. 1 2 3. Tak sakira asli wong Madura leren nanggon musraka mangan duit Madura ngomor ya karo nembang karo elek-elek aja serakah mangan duit negara mergo kuwi wong murka. Mula yen Pak Wiyono ngersake lakon ya kuwi Cakraning Rat utawa Wahyu Wiji Ratu wis pas mergo sing dibutuhke saiki janjane pimpinan sing apik Truk. Sing jenenge masyarakat kabeh wis becik tur kabeh mung manut karo sing nang ngarep. Nyibarate kaya sepur ke manut lokomotive. Ha iya, piye carane lokomotif bener-bener berbudi bawa leksana lan bisa ngayomi marang kawula dasih anggene tumindak ora agan ora sagaleme dhewe sing bisa gawe kapitunaning liyan. Ngono. Kebak rasa kamanungsan wis to. Watone menungsa iki kebak rasa kamanungsan. Ora ana critane jenderal sing ana pundhake iki bintange loro ndur tega mentala bedhil karo ajudane dhewe iki renek critane. Ha iya, Terus nganti saiki ora rampung-rampung, pegel aku. Ha iya, Lumen TV mbendina kuwi ae. Ha iya. Kuwi batine media kuwi malah ngono kuwi. Ha iya wis jan. Ya saiki genti Wina, Yo, duet kok gentenan. swara suling kumandang sari hukum kantuk hukum rong kadang ojo dibujuk ora gawe bingung Mandarin. Ayo. Bindeng. Kepati amar sahabat
lan salate zakat poso lan kajine Dasi mah ora mangan duit negara ya ora. Yahene iki pancen hawane iki pancen cawuh kok. Ya nang. Nah. Tutup Mbak El. Elisa, niki spesial. Menapa sebabipun kula aturaken spesial karena menawi kula metruk teng Kazakhstan nate cedhak Rusia mriku, teng Bangkok Thailand nate, ning mayang teng Jawa ditenggani para putri-putri saka manca wonten saking Jepang, wonten saking Australia. Mbok nuwun tulung jenengan tulungane sing iso basa Inggris. Baru berarti diajak ke sini ya? Ajak ke sini diajak wawancara. Kenapa kok sampai jam 2 ini Mrs. ini masih mirsani wayang? Iya, ojo nonton tok kapan nanggape? Ayo. Ayo, oke. Mbak Misaki dengan Mbak Kitty. Kitty apa Kathy? Kete. Kete ini Kete. Mbak Kathy. Oh iya, monggo Mbak Kathy, Mbak Misaki boleh naik ke panggung ya. Pujiku muga langgeng. Puji monggo Mbak Misaki, Mbak Kaya saninya
masakku bumbu. Mbak Misaki, kamu udah kenal Pak Yoyo berapa tahun? Udah lama ya? Udah lama. Lebih lama kenal Pak Yoyo daripada saya? Ya. Oh, udah 2 tahun, 3 tahun ada? 3 tahun. Oh, kamu suka nggak kalau wayangannya Pak Yoyo itu bagus nggak menurut kamu? Bagus. Oh, nganti ramune bagus tak kepruk. Ayo. Nggih. Apa yang berbeda kalau wayangnya Pak Cahyokun tadi ini daripada dalang-dalang lain? Menurutmu? Jujur Apa ya, yang Mbak? kamu suka? Jujur Li. Irikannya apa ya? Warna-warni. Oh, iringannya warna-warni. Kalau dalangnya umum ya, kayak dalang-dalang umumnya ya, biasa ya. Umum kaya WC ya. Mbak dilem Mbak Misaki, kan kamu sudah wawancara dengan saya. Oh, kamu wawancara Pak Oh. Yoyo juga. Iya, Tentang iya. apa sih? Tentang live streaming. Tentang live streaming. Oh iya, dia emang bagus sih kalau ditanyain. Aku juga udah pernah collaboration sama Pak Yoyo untuk kita ada conference sama orang-orang Eropa ya Pak Yoyo ya. Bener. Enggak loh Mbak Misaki, kalau jenengan di Jepang sana kan makanan pokok beda sama di Indonesia. Masa? Tadi sampai di rumahnya Pak Wiono sini sama para peladi itu yang mempersilahkan makan, ada hidangan yang namanya jangan lombok, jenengan kaya tanduk gumunku lho. Enak, kamu Enak, doyan. jangan Itu lombok. jangan lombok, itu pedas, kamu doyan. Doyan ya? Enggak, kepedesan. Makan jangan. Itu tempe sama ada cabenya, banyak kan pakai santan. Enak menurutmu? Saya enak Mulai wong sekali. Jepang ilang deso ini Pak. Ayo. Desa ayo. Cara kene yang giri kontrol lah kuwi. Ya, sebenarnya apa yang membuat kamu suka sama wayang? Dari semua kesenian di Jepang juga mungkin banyak kesenian, tapi kamu bisa jatuh cinta sama wayang Jawa. Saya awal-awalnya tertarik iligang khusus dari gamelan wayang dulu. gamelan. Dari gamelan segini, yang paling bikin kamu jatuh cinta gamelan apa? Saya senangnya gender. Gender. Oh, beda. Kalau yang itu, yang paling pojok itu paling suka itu gong. Dia paling suka gong. Kalau ini Mbak Tuti ini paling suka katanya kenong. Oh iya. Dia sekenong-kenong gitu. Kalau bukan sih bonang. Kalau aku kecer. Iya. Kalau itu Mbak Misaki itu Mbak Elisa, Ya. dulu pernah dharma siswa kuliah di Pedalangan isi Surakarta. Oh iya. Itu. Jadi bisa ndalang. Dia bisa ndalang. Coba Mbak Misaki. Suluk-suluk gitu Suluk. loh. Ayo, njajal kaya apa? Slendro Songo jenengan kan biasanya fragmen perang cakil. Ya dia paling suka kayaknya wayang cakil. Iki kicah wong ayu tapi foto profilnya cakil. Aku gumun sih. Kok bisa ngono gumun karo buta. Nah iya. Coba ya Mbak Misaki ada bumi gonjang ganjing boleh, buta Pandawa boleh, ampar-ampar pisang boleh. Ayo. Yo. Coba. Itu pandang atau kati saya indriya soro maruto pauno margono Oke, tepuk tangan luar biasa loh. Keren. Di luar kepala ora maca apal. Moco ya. Terus sampe ini belajar dalangnya apa ning Jepang kono ana wong bersih desa. Ini nanggak wayang ngono ajar dalang ya apa. Kamu takut kesaingan Pop ya sih, ada dalang-dalang cewek yang cantik-cantik sekarang kamu takut bersaing gitu. Lo enggak Melisa, kalau ada wanita seperti kamu, seperti Mbak Misaki belajar dalang, saya malah seneng, malah saya mau untuk mengajari. Oh, Misalnya itu biasanya kalau wanita itu untuk disuruh duduk sila kan sulit. Nanti saya bisa mengarahkan piye carane tak silakne ngono lho. Oh, kamu mau belajar sama Pak Yoyo? Kita nanti berdua ya belajar di rumah Pak Yoyo. Oh iya. Kira-kira kapan nanti kita coba ya? Ayo. Ayo selanjutnya ini. Selanjutnya, hai Mrs. Hello Kitty. Ayo. Kitty atau Kate Middleton, bukan? Yang benar. Yang benar? Oh, iso boso Indonesia. Yang benar. Ya. Kate.
Kate ya. Tapi Dia boleh bilang, Katy atau Kitty Katy. atau siapa. Jangan mau dibilang Katy. Katy itu ini. Kate ya. Oke. Jadi tahu wayang itu mulai tahun berapa? Kok sekarang udah bisa bahasa Indonesia, bisa nonton wayang semalam suntuk? Pertama tahun 1989. 89 aku durung lahir ya. Ya, Ladene wirawi. Tahun 89 ya, Kate. Itu pertama kali nonton siapa dalangnya? dalangnya Ki Purbo Asmoro waktu baru masih di STSI kalau enggak salah. Oh iya, Gitu. benar. Oh, keren. Jadi udah tahun 89. Berarti bahasa Jawa udah bagus banget ya. Sekedip mau. Waduh. Gede mawon. Terus Lah, Jawa Mbak Kety nih. bisa nembang jenengan, Mbak? Bisa. Tidak bisa sama sekali. Gundul-gundul pacul nggak bisa? Gundul pacu-cu. Bisa Iso, dong. iso. Ya, aku bantu Lagi. nanti nyanyi gundule. Gundule siapa? Luar Ya, biasa. Mbak iya. Kate ya. Jadi kalau misalnya dari pertunjukan ini yang paling disuka apa wayangnya, apa karawitan, apa sinden, apa dalangnya? Nah, sebetulnya itu keajaiban wayang seluruhnya. Gamelannya. Semua komponen. Saya di Australia saya main gamelan. Oke. Pegang bonang. Tidak Wow, bisa bonang. Tapi Oh iya. Mergo bonange bentuk lak melentuk ngono kuwi. Ayo. Oh iya, Iya, bonang. wayang kan ada semua seluruhnya yang Oh, iya. menarik. Ya, tokoh wayang siapa paling favoritnya? Tidak ada. Oh, enggak ada ya. Ya. Oke, aku tadi harusnya Kresno. Ayo. Kresna kambek kowe. Ayo. Oke, kita nyanyi bareng-bareng ya biar Oke. seru. Ya. Kita nyanyi gundul-gundulmu ya. Ayo. Gundul-gundul patul gundulmu yo. Ayo. Tak seneng guyang-guyu, ora aku ora nyemoni kowe. Oh nggih, siap matur sembah nuwun, Pak. Yo. Nggih. Bertiga sih yo nembang gundul-gundul bajul. Ayo, coba. Pilok barang kita ya Master yo. Nggih, ya coba. Oke. Siap? Ready? Ready. 1 2 3 let's go. Gundul-gundul bajul. Nyunggi-nyunggi wakul wakul limpang sekali dadi sangatar wakul limpang sekali dadi sangatar Gundul-gundul bajul. Nyunggi-nyunggi wakul wakul limpang sekali dadi sangatar wakul limpang sekali dadi sangatar. matur nuwun. Terima kasih banyak ya Kate. Terima kasih ya Misaki. Nggih. Ada kok Jepang bayar gundul-gundul pacul. Ya ora apa-apa. Apa ya, oke. Memang segala sesuatu tuh dimulai dari yang gundul itu. Wah, iya. Apa sih Wah, ini? Elisa iki saya iso saya horor iki. Apa? Aku nggak tahu. Dari Sempol, kok Sempol Nagosari. Ah. Minta lagu Kijeng Mireng. Iya. Kijeng Mireng. Kijeng miring. Ucap pernah apa tulisannya nggak tahu. Mm-mm. Ya Mbak Elisa dari Sempol Nogosari ya Pak. Ye. Sampun. Nah, sisan mumpung maca layang, kagem Mas Petruk kawula saking keluarga besar Mbah Sami nyuwun gending gubuk asmara kalian kelinci ucul. Lagu menika kawula aturaken dumateng para sanak kadang terutama Pak Dewiyono. Mugi-mugi sedaya rezeki ingkang sampun dipun
paringaken dumateng kita sedaya pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Suci, panjang yuswa murah rejeki, tinebena saking godha rencana kasembatan ingkang dipun sedya. Amin. Wau enten sing ngersake anu, Mbak. Ula tampar. Ula tampar monggo sinten ingkang dikutang. Mbak Diajeng Chandra Mulya. Mbak Diajeng. Sip. Dan jumeneng disupoti ya pengasih toprakan. Duduk, duduk. Nah. Kengenjen Mbak Elisa. Iya, Mbak Diajeng. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Ya Allah. Jenengan nggih waras, Mbak? Aku sehat ning warase tak tinggal ngomah. Oh, Dadi no. rapati waras. Rapati waras. Lah, lah cek nek golek duwite ya ora waras. ya kuwi sing marake duwite aku lir peto kuwi lho. Tegese sindene ora waras. Lah ngono ngelokne aku ora waras lho. Lah nggih napa mboten? Awak dhewe karo dalang iki sing ra waras dalange. Mergane ngomong dhewe sauri dhewe nangis guyu dhewe kabeh. Yen pancen aku ora waras, ngerti yen aku ora waras, ngerti dalang ora waras, kenapa sampean kok melu nyindeni? Berarti sing ra waras ora mung dalang tok, sindene ya melu ora waras. Lah dalange ra waras sindene koclok. Sing kentir penabuhe. Ngerti dalange ra waras sindene koclok kok ya ditabuhi. Tapi melu edan. Kentir. Berarti Pak Wiyono. Pak Wiyono. Pripun Pak Pak Wiyono itu sangat bijaksana, enek wong ra waras dilumpukne dinehi dhuwit. Ya bener, tak kira arep luwih ra waras meneh matra bayaran kok. Ah iya. Dan nggih niki ngaturaken ulo tampar. Ulo tampar. Nggih. Monggo Mbak Diajeng. Dikumpliti nok saka bawane. Ayo. Mumpung iso melu mergo bar iki walah tenan jadwale diajengi tenan. Ayo. Alah mboten. Oh, tenang. Yo, metik. Yo. Sak pinten Kang Dar? Sing anu ah. Sing banter ah, Kang. Kok nek banter tak sawer. Siap. Tenan lho ya. Sawer apa nggo duit po? Lho, udu. Apa sawer apa? Biasa. Kayak biasane nek ya Kang ya. Wah iya. Sinden iki bareng tak cek nang pondokane mbah-mbake ya nganyelne tenan. Pripun, Pak? Lagi dandan ngono lihat. Iki lagi prolog ngono sire. Arep kuwi winong nusul. Titit. Kaya lek titen-titene beda-beda ya. Ayo kabur ayo. Lah nek ngendikane Bu Kesi niku nek muni buater yo gak mambu, Pak. Sing ngomong sapa Bu Kesi ning omahe duwan ngono ambune ra umum kok. Tahu kisah nyataku pas loro le tangge obah awakku ki mesti gliyeng migren ngono lho mubeng. Mula aku meneng kamar wae ora wani ngalih obah wae ra wani. Bu Kesi ki teko. Lah aku mbrangkang ya kaya bumine kaya mubeng no. Raturan mergo entute Bu Kesi akhir aku wis sehat. Wis blak-blakan mergane wis dadi bojone. Nek sing kaya Umi ngono iki cetha nek ngentot ngono ki mergone diampet-ampet. Ketrucut to dadi ngono kuwi. Lah diampet ora ngono tok akhire. Mak pletik ngono ta. Iya, ayo. Kena. Pak Paimin enjing. Matik seri angkleng darama ana cerita tingkae ula ini mbaknya aku yang sering lihat di TV channel Jawa itu ya. Ya ampun ini artis nih. Salim aku nanti minta tanda tangan. Keren
banget sih. Aku sok nonton loh. Channel apa? Channel Jawa itu Oh iya, kan. lek Mbak Tuti kerep metu ning channel Gibas. Kok kaya ora apa-apa sing penting ora patroli. Iya. Ayo daster anyar Dek, ayo. Kayak Iya, malah Mak. malah diplotrokno mengisor. Sing anyele liya lagi mak celenet tong. Prolog jare. Ya nak. Hengkang samya jemburaya jenenge hula tampat
suwe janji kula. Napa? Bahwa nek Kang Dar gendere banter, kula sawer. Sepono. Wah, delok. Lagi Ngene iki iki lho lho. sinden ki Lagi iki modal. lho, ayo. Sinden nyawer penabuh iki. Lah. Jan modal tenan iki. Biasane sinden ki golek saweran lah iki tak sawere, Pak. Ya, wis ngono ae. Apa? Iki adek kresek ora apa-apa ya, Kang ya. Yo. Ya, Kang. Amin. Sul rawel wis nyemoni dalange wi jenenge nyemoni dalange. Lah kok saged, Mbak? Sinden we gleleng nyo penabuh tak Wah. nyo tes. Gleleng apa? Gero kok patra gleleng. Mongko le entuk impakan sekone jatilan ya. Apik amil ya. Amil lho. Matur nuwun Pak Yoyo. Hebat yo ngono nok. Wah, jan elok ngono iki jenenge. Sip. Wah, diatur. Mbak Birgita ayo jumeneng ngancani Mbak Elisa ya. Ya, Mbak Pur Elisa. yo. Nangis sajroning atiku. Pur. Bir. Nah, Sekarang yo bir kok yo tetine yo sak kudu sakmono kuwi yo pote. tur anu Mbak Elisa, jaranan sing terkenal sing tak nggih kiprah mau lak jaranan Kediren. Kediren. Heeh, ala Kediri. Oh iya. Lah Mbak Birgita Bocah Kediri mulo ya. Asli dari Kediri. Asli. Nggih. Oh iya iya mulane iso wani ngene-ngene yo angon. Sampeyan ya iso lho, Mbak. Hah? Iso. Aku piye jaran ngene-ngene. Jikal. Nggih. Pripun Pak Yoyo? Nggih, Slendro Songo, Gubuk Asmara. Nah niki. Jenggleng apa? Jengglengnya sak jenglengan 100. Barengan jaluki 100 ngalih. Siap bos. Nggih. Ayo. Sampai sing dhisiki Mbak Elisa. Kula Sing ning YouTube iki kerep sing nembang iki sampean karo Mbak Tatin. Mbuwun bengi tak delok iki. kaya nonton YouTube barang to Pak Yoyo. Lho men ora stres angger aku garap naskah no ketoke mumet ngono nyetel sampean. Nyetel Mbak Tatin. Ngono kuwi. Mboten nyetel Bukesi napa? Eh? Bukesi niku nggih idola lho, idola sinden-sinden kok mboten nyetel Bukesi. Lah bar niku terus nyetel Bukesi. Ngono, nggih. Nggih. Ayo. Ayo. Oke, Nggih. bawani nggih. Nggih. Ya nggih. Nyingkar nyingkur wiwit
Bir dibantu Mbak Yune. Ayo. Kuwi. Aja bisi-bisi sing cetok. Lingsem yen kemutan, mula ndelok YouTube to. Ayo kenapa? Lah kula tontonane mboten niku, Pak. Apa? Blackpink dhewe ora. Mboten sakniki sing hits niku kupu-kupu malam niku. Jenengan nonton mboten? Hah? Kupu-kupu malam niku. Lah sing dadi kowe aku gelem delok. Ah iya, sing piye to kowe? Lah jenengan mboten nonton, Pak nontone Mbak Elisa terus kok. Ora awakmu ya Dewe-dewe, algoritmane dewe-dewe. Nggonamu kupu-kupu berarti lek metu kupu-kupu tenan. Nggonku lek metu Mbappe karo Messi. Ki malah bal-balan. Apa kuwi? Lingsem yen ke mutan. Cah nom saiki kok anu ya. Jam tangane apik-apik ngono ya. Napa, Aku iki ketuweken iki iso krepyak lho. Lah krepyak zaman kapan, Pak? Pak saiki jenenge jam iso ditunjuk-tunjuk ngene iki lho. Lah. Ditunjuk murup. Ditunjuk murup. Lah iki tak banteng ya pecah padha ae ora. Heeh. Wong tuwa ya dipaske ngono kuwi. Aku iki krepyak ngono kuwi. Kasepuan. Kasepuan. So aku arep gawe anak jam sing kaya modern kaya ngene Birgita kuwi. Ayo. Napa? Men ora dikira dalang klasik. Ayo. Aja Pak, engko malah malih Power Ranger. Terus gawe jam Aimo aku. Ngerangkum. Aimo no. Ya bir. Lingsem yen ke mutan. Aja sing lugu. Sing kaya Mbak Elisa. Kaya Mbak Tatin. Ayo, gen mood iki sing kudu uget-uget ngono ya. Pripun, Pak? Napa mau? Enggak apa-apa, Kak. Dan Lingsem yen ke mutan. cepetne merake tak kleru wae. Ngapunten Pak Tantut. Ape? Anon-anon. Lelampahan kang kawuri. Lah sing nembang Mbak Tati terus tresno tulus gandeng awakmu ya tresno ciko ngono ayo. Ampun ngoten to, Pak. Isin kula wae, Pak. Ala gayamu isin. Lha Nang mengke- kampus runtungan calur cekel-cekelan tangan. Boten ya ampun. Wah, nek wong tuwek barang malah diambung ayo. Boten, Pak. Delok gone to Sing lanang isah-isah. Gawe kopi dodolan ning kampus sing wedok malah mejeng. Enggak boleh seperti itu. Ampun ngoten, Pak. Mas Sulama mengke cemburu, Pak. Ngapa kok disangkut-sangkuti ngapa? Jadi kan milih siapa Ciko apa Sulama? Milih siapa? Sulama. Bingung nih, Mbak. Nek Sulama rada angin. Tresno Sulama nadiane angel. Ayo. Ya berdua terakhir. Tresno tulus nadiane engku ugas mara. Oke, sip. Yo, bukan ono Mbak Birgita. Yenli. Ayo. Ayo. Yen ribet aku kelingan ku bekae biyen tak geleren Yo Ciko. ning tegak kebak tulisan Ciko. warna abang pada isi perawan
Cappuccino. Apik bareng direbapi wah jan kaya lar mengeng. Apik anggere cahya aki. Ayo. Ya Mbak El, ayo. Catatan sajroning ati saya merhati aku duwe hati garwa ku bekas Nambira cahya aki. Ciku wek kopi. Gimana caranya? Oh, ini tinggal diputer aja. Oh, diputer. Kayak segrup itu ya, dia. Oh, Sampai iya. bawah, sampai Oke. bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Hei, Seperti itu? enak. Coba. Oke. Mangga Mas Jompong. Ayo. Pitik ngendok, ayo. Angel ya. Yang bisa nyambut tuti. Kalian nyambut tuti itu. Lah tuti jangan nganti iso ngeber panggung barang kaya sumur bur kae. Ayo. Catatan sajroning saya merhati aku makasih Birgita. Luar biasa elok. Luar biasa sinden-sinden Madangkara top kabeh wis cantik-cantik. Skillnya bagus-bagus. Tur Madangkara niki nggih wiyagane ya trampil-trampil kabeh. Angkat topi. Soale ning Ngawi iki jenengan nggo pengrawit apa cukup iki tok? Kale Madangkara mawon. Mboten Kita nggo bawang kok kono, collaboration. mboten. Enggak. Wah. Pokoknya sama Madangkara sama Pak Yoyo. Wah. Wah, aku sok piye ya kuwi ya?
Aku bar Silakan magrib wis nantikan, macak ya. kok bar magrib macak ayo. Nantikan Kayak kulo ya. kanigoro kayak aku ayo. 4 Februari ya, ada duet maut. Wah, Sesok jan. iki wis disemir, sesok kira-kira malah neyang rambutnya disemir abang. Ora semer abang, malah Napa? rambutku dibong karo Bugasi. Nah, kata buang kompor. Ya. Kijeng miring. Nah, iki. Nggih. Iki pamundhut to Mbak ki Mbak. Nggih hewan sing pamundhut kijeng. Ayo. Kalih sinden, Mbak Tutik Tuti lover, to. tutik lover. Ayo, Asik. coba. Pundi? Boyolali Solo. Putronayan. Oh, Badronayan. Oh, nggih, Nggih. Nggih sempon. Nggih. Ya, ya. Badronayan cedhae Ismayan. Ayo. Ya. Karo Semaryan. Ayo. Nggih. Oke, kijeng miring dipinangkani, beres Pak, sempol. Mbak Triastuti gayane kaya ra kurungi nyapa to ngono. Ayo to. Aja jual mahal no senengane. Jaga image. Isu-isuan 5.000 wae to Mbak, rasa dhuwur-dhuwur. Pak Paimen. Amit sewu lho, Pak. Nun sewu nggih, Pak. Nggih. Aku stuti amit-amit Bang Bayi kebuk weteng. Ngapa kuwi? Hah? Ora apa-apa. Amit-amit Jepang bayi kepok weteng iki apa? Nggo apa kuwi? Nggawa weteng. Oh, kamu meteng. Heeh. Weteng sing enek anune lho. Lah tuti kaya prewangan. Anakku rangkung lho dikudang sprene awake anget. Sawanen. Sawanen. Ayo. Heeh. Kaya ro sundel bolong dhewe. Sundel bolong kok ngarep ayo. Yo. Wah, iki Mbak Elisa. Susuan. Mbak, iki penyimpingku iki seneng iki cedak omahe ya niki. Oh ya? Iki Mas Sujar Krisna. Omahe ngendi? Omahe ngendi? Omahe Ngadirat disana di Jan. Geplok. Keplok. Ya asmane Mas Sujar Krisna sama kamu. Oh. Ya, wis jenenge. Kamu jodoh aku gimana? Gimana? Ayo kijeng miring, diringke terus. Ayo, Tik. Ayo, coba. Coba Mas Dwi Puji, ayo. Yo. Pak Parion tesih lenggahan. Yuk. Miring yuk. Ayo ya. Mireng Enak kita Mas ya. Mireng Mas. Kayak pengen dipiring kayak Mas yo Mas. Atuh tuh atuh. Hei. Ayo Mas.
ngene lho. Sampun Masing. Ya sampun bokongmu aja cedhitne ngono kuwi. Nang kono ana Pak Imin, Pak Palmen barang iso cuwedhitne ngono. Ayo. Oh nganggo jenggleng mumbul. Oh mumbul iki capek gunung jenggleng niku. Nika teng kala wingi pun mumbul ning nganti sepriki mboten medun-medun ya, Pak. Tambah ono Mbak ben saya mumbul. Terakhir ya, Mbak. Napa, Pak? Hah, nggih. Derek. Makasih sik kuat Mbak Elisa, nggih. Niki mang pilih dhewe antarane mendem wedokan Sidorondo Mangku. Karo ya kuwi kok disensor lah. Karo Mister Mendem. Sampean milih sing endi yen Sidorondo utawa Mister Mendem utawa mendem wedokan tak duetke karo Mas Taslim. Oh, aku nggak terlalu bisa ya, nggak hafal. Itu kan lagu zaman dulu. Lah itu ya? aku belum pernah belajar. Oh, belum pernah ini ya? Oke. Oh, kalau gitu. Derek, nopo sama yang lain. Ya. Yo iki Nong, enek sing hafal ra kowe? Mr. Mendem. Ngeten. Bisa, Nong bisa. Apa? Ayo mang kancane kuwi. Mbak Elisa kuwi Nong. Mas Taslim Ya, sini Mbak Mas. Ayo. Iki ya kerep kolaborasi Mas Taslim karo Mbak Elisa. Selepe ngatasi ora Mas Taslim ngono. Ngene, Pak. Wah. Ayo Mas, kene Mas, minggah rene Mas. Sidorondo, salah siji. Lah nembang apik angger guneman. Ayo wit. Mula karo sing wedok ditapu ya. Ayo. Mas Muhammad Taslim ini adalah vokalis pria tertampan di dunia. Oke, bersebut suara. Ayo, oke. Siap, oke, Winong siap? Sak. Napa? Nyapa to sinden angger ngadeg dadak ngunjuk-unjukne nyapa lho. Mengke anu mlotro. Sing kenceng ben ora ngunjuk-unjukne ngono ora. Nah, sing apik. Apa? Sidorondo mawon. Sidorondo. Coba kaya ngapa? Spesial kangge keluarga besar saking Potronayan nggih. Oh, Simbol-simbol Potronayan. wah. Kita daerah dhewe pentas Aku kuwi ngeterke masalahnya. Iya. Oke, berpacu dalam melodi Sidorondo Jajos. Nemu sliramu tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati ne sliramu digawe lara ora urung saiki ne winong dadi rondo. Biyen tak lamar ora gelem kok. Aku omong, Jiwa to. Gelo to. Kabeh mau ora bisa tulis janjimu biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku muga
jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Anggun tresno berbujuan selawase Bintang Ceria yen mula siramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe lara ora murung saiki binong dadi rondo ada mau nanging kabeh iki wis kepandut ibarat kubur bakal dadi sego mula ketutku iki tanpa upama ngerti ngono marangmu sing tak padang kara kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni ora kena prawane tak enteni randane tak suwun sing gedhe pangapurane anggun tresno berbujuan Tresna sama kamu. Iya. Elok. Terus Aku ngemun Mas Tasri makasih, Mbak Pina makasih. Kanca-kanca barang kok ya do iso ya ngene iki. Gue ya ora ngerti iki kabeh jebolan campur sari. Mas Heru Timbul iku asline kuwi sapa nyono saka Seboto. Aku ngemun siji Mas Danang balang kok ya ora haram ya nablung ngene iki. Ora dek iki piyayi. Oh, ora apa-apa iso. Jak klasik oke, modern ya siap. Ayo, weh, elok, makasih. Mbak Elisa, biasanya kalau jenengan gabung dengan Madangkara itu sampai Tancap Kayon, namun pada malam hari ini berhubung kesehatan harus dijaga, saya mengizinkan jenengan untuk kundur ke Jogja. Makasih. Nah, terus sehat loh ya. C. Harus sehat. Siap. Masih banyak orang-orang yang nresnani karo sampean. Ya, siap, Awake kudu Pak. sehat dijogo. Oke, siap. Sendikor. Masih banyak orang yang mencintai kamu ya. Termasuk Penggemar-penggemar itu loh. penggemar-penggemar. Ya, terima kasih. Kalau saya itu kan sudah tua. Rene sik salaman sik, ayo kundur apa-apa. Kula nyuwun pangestu nggih Pak Cahyo, ya. kula pokoknya untuk ke depan biar kita masih bisa berkolaborasi bersama. Jenengan nggih mugi-mugi sukses, Cik. Ala lebet undalung aturan. Aku ora iso banyak kaya almarhum menungso aku yo ngene iki tok ora pun ngawet ngene Niki lho, iki. Bu. Bene El gak apa-apa. Ben dhek bahagia. Iya. Ben sehat, ben awet Sehat. enom. Salaman karo Yuk Kang yuk, yo. aku ya medun. Sik iki 1 menit. Aku lali menyapa koncoku lawas. Mbak Susi kae
Lah iki ternyata isik familine karo Pak Wiyono. Kae Mbak Susi kae Kang Mase rabi karo Mbak Ketri saka Australia kuwi. Mbak Susi teman lamaku. tukang badminton Susi Susanti kae. Nah, Mbak Susi iki sik single, sapa sing ngarepke melamar monggo. Oh, nggih nggih. Aku juga minta menit terakhir Bu Kesi. Piye? Apa? Bu Kesi. Iya Cahayu. Selamat Hari Ibu ya. Iya. Iya. Seneng. Hari Ibu. Iya kan, tanggal 22 Desember. Terima kasih. Ternyata orang pertama yang kasih salaman menganggap aku ibu adalah Elisa. Ya wis kita anggap anakku selawase. Tenan. Wis lahir batin aku ora bakal cemburu. Wis tenan Nyuwun doa Sen kan saisine. Ngerti, mbok wek karo mbok nom rukun ya seneng. Loh, ijek siji. Apa? Sing padang panjang, wah dek iki ya wis tak cedhaki. Siap membantu lho. Kanca-kanca do ngerti storine. Ya wis ya. Sehat selalu Mbak Elisa, nggih. Selamat sukses untuk Bapak Wiyono sekeluarga, Bu Sami lan sedaya para pamirsa ingkang kepareng rawuh kula ngaturaken